Ya, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oke. Yo, kok yo ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oke. Jenggleng. Mangsa. Ayo. Aku Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobo dagelan liyane susah. Ya. Wah, di sawi ya. Ayo wis kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jengleng Mas Lidik. Mandyan Tambah wit.